Aduh. Kucing. Biasanya sama matanya pikep loh. Berapa pikep? Iki udah kucing. Apa? Iki harimau. Ya, neng pulau itu dibawani sih. Bawanipun menapa mangsa borong nggo niken. Lah kene tibane langgam nang ngenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda nggih, ditampi nggih. Mbak nuwun Mbak Yuda. Padahal masa gak? Kono sing arep loro. Ya iya, ora nek mondole kok enak. Ora nek mondole dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Boyo dienggo. Nah, ben kita nek kaya wong. Ayo. Monggo. Bawane Bang Rinasa nggih. Nggih, siap monggo. Rinasa. Boleh. Monggo. Angkur Rinasa. Tenang. Ya. Monggo. Rinasa. Saya kan rasa ya. Bareng aku krungu bawa mundas kok panas. Apa? Oh, anu. Trenyo. Kegawa dudut rasa gitu Mas. Nggih. Lah iya Suwantene Mbak Niken ya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Iki blangan kowe nek preskere. Jangkrik, ngelek kok yo nang kono. Mambu fresker lho. Lah ngapet to? Aku jare nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak dilakoni goblok. Jare sirahmu masuk angin. Masa masak ndase tok. Timbali Bu Silpi. Nah, timbali Bu Silpi ya lho. Kalau tidak kira kan wong nopo. Jijir. Arek kan wong nopo kok dideki kabele. Apa? Nuwun Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Suwargo. Iya. Sebenarnya sih bisa Bita. Ayo lanjut. Mas Dayu. Neraka. Men karepmu. Saya panas ora kok dipet copot ya. Ya macam terus akhir Cepat. Dilapi lho. Coba dilapi. Lapi dicepat. Nah. Lho kok dicepat blakone. Lah cepat apane? Sak ndase. Terus diganti ndas apa? Das terus. Ya coba sih. Monggo. Nah, ben ilang. Mas, ya Mbak. Malah roto. Aduh. Gue, saya sojo melecah kuwi. Nakal. Jare kok nulungi ben dilapi kowe malah ditambahi.
aja ganggu ya kan lanjut. Kamu sapa panas. Nembang karo merem dengan alih kancane ra ro. Ngantuk aku iki. Yen bos rina kok selulup. Oh iya, itu kalian. Bener, saya cocok ngalurus Pak. Itu solusi sing apik. Solusi wi. Solusi apa kon selulup? Mas, sampeyan ora iso renang to? Ora iso. Nek pengen renang ben ora telep. Nggih, sampeyan nyemplung sik, ya to? Oh, ben ambles sik, engko 2 jam engko ngambang dhewe. Karo bedos iki. 2 jam. Mulai kok sing nomor tim SAR. Nek kondang. Arah-arah lho nek mau digoleki nek ora ada. Jaga digolek tim SAR. Yo, langgaman tadi, monggo, Nduk. Aku enteng tanganmu kaya
Ngapa kok ngilo? Ngapa? Gak ngedeni blas. Kenapa dari bilang? Masak kono babi ini celeng kucing. Kok kucing ta? Gak kucing. Bedane sama matane pikep lho. Mereka kok pikir. Iki yang kucing. Apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Dudu harimau. Ini harimau. Kok ora mau blas. Masih cilik kuwi macan. Ini cetak ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi, Loh, sampean seharusnya bisa mengembangkan. Sing luwih cilik nah gak. yo ora enak wong kuwi kok ya. Terima kasih matur nuwun ya diaturke. Memane, yo, do ayo iki ana nawa sing tak apa. Slendro yo, serangan sing yo. Oh, yo serangan yo. Nggih. Apa ta? Nyapol kok. Isi aku mocone ora kok telek lho. Enak pasane telek itu. Lah salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo nada. Yudo joget dikendangi karo nada. Bareng apa gak ngene? Kodhe mangkat turu. Oh, jenenge pelake nyek. Alah yo wis genah yo wis tanjak barang kok. Oh, pengen joget. Kudune nandai nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget oleh tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndel. Cok kudune ngono, joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi dodoknya dodok ngono. Ndi ben kita cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Yo pengen. Ayo, yo nanti dah. Yo.
Apik ya. Apik. Kayak dulu-dulu. Mas, Apa? sing luwih alon. Maksudnya iromone. Iromane iki lho. Ngapa lah? Sing kaya biasane lho. Modele kuwi kaya ngendangi wong mengi. Kaya alun-alun. Rasa delok. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mubini. Ayo. Oke. Ayo buka telur ayo. Podang kuning. Podang kuning. Monggo ayo. Monggo. Gitu. So apa tengok Kaya butula urang griting kurang guys minyeng waca enggang iter ora apa enggang putra ayu sakit